Yo, mangga bu. Yo, hari ini pun beri. Balen jani janji sapa.
Kijing miring, ayo mas. Kijing miring, kijing, kijing miring. Tampil belum sisane bajing. Ayo mas, kijing, kijing, kijing miring. Ayo mas, kijing miring. Belum-belum kau si biru. Ayo Mbak Siti sinem. So, yo, ase, ae, iyo, ae.
alasan keluyuran anggulei sing tak sayang nebeng mobeng mider angganku golei ora kosa esok oh.
Mukti Sidomulyo atur panyuwun saking ingkang mugati Bapak Supardi. So, cinta laras. Iya. Sound system. Cinta laras lagi. Live streaming kali Media Pro. Ibu ini bu arep nyawer. Lah terus bae mendet HP. Ibu HP. Aku tiwas doh aja. Oh nggih. Buka buka tas niku wae to. Wong ngatek kaya ngono. Kelingan manis sesame. Iya iya iya. Terus kelingan ramah kemuyu. Oh,
asik. Jam balas. Ojo gayeng-gayeng sik. Sone pa
mau tambahi ngono piye iki? Muabot iki koyo ngene iki piye gitu. Untuk dicerotke. Untuk dicerotne Mas MLS audio kok ya. Kandamu kakakku kalah wong linglung kapan dikopareng pitulung iwak cucut amblebu neng karung kebacut alias katut ngentek ke sawah ngentek ke lurung